Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bihusni hadhihi niyati ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Dua silati wa barokati ta'alumina kitab batadhib ngawil fikhi. Ya Allah waqdi hawa ijana wastajib dunga ala ya Allah. Ahwasul khusus limu alif al-gal kitab nafakat Allahu bihi wa bingulumihi fitaraini amin ya Rabbal Alamin. Bibarokatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shirat al-lazina an'amta alayhim khayril maghdubi alayhim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma sholatu wanapun utawi sholawat ngalan nabi ingatase kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk disunatke maca sholawat nggo kanjeng nabi. Ngalan nabi maca selawat nggo kanjeng nabi. Fali annahu mongko krana sak temene utawi maca selawat nggo kanjeng nabi iku mahalu sarngin. Dadi utawa fali annahu mongko krana sak temene utawi kanjeng nabi iku mahalu sarngin. Dadi panggonane syariat fihi ing dalem babakan nyembelih kurban. Zukira kang ditutur sapa Allah Gusti Allah Ta'ala. Fayusrongu mongko disyariatke fihi ing dalem nyembelih korban apa zikru nabihi nutur nabine Gusti Allah yaiku kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisolati ngalaihi, bisolati kelawan maca sholawat ngalaihi ingatasi kanjeng nabi. Nek-neng kono awale disunati maca bismillah, maca asmane Allah, sementara mudune syariat saka Allah ning kanjeng nabi, hayo kanjeng nabi ditutur sisan men duwe kedudukan kaya dene nalika kita niku maca syahadat. Syahadat yo asyhadu alla ilaha illallah, burine kudu wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lengkap sisan kok ya. Kon maca bismillah, awal beleh maca bismillah, beleh kurban. Ya ora mesti kurban lah.
Nek nggon iki sisan mbleh ning jabane korban barang. Termasuk nek wong Jawa wong gone dhewe ngeten niku rak kadang kala nyewuwe mbleh wedhus, nyewu yo kudu nganggo iki yo wen. Kadang nyatus we mbleh pitik. Ya nek nyatus pitik nek yo nyatus wedhus, ngerong atus wedhus. Nyewu sapi kok wong kandel. Wong sing ngaji iki mayoritas tipis ya apa-apa digedhek-gedhekke apa-apa gedhek-gedhekke. Ame ngentek-entekke abab ya. Meng kandel awake ro wetenge jeneng ngaji. Wis. Ya wong mbleh iki ora kudu mbleh wedhus, ora kudu mbleh sapi. Mbleh pitik, mbleh bebek, milih mentok ya. Ya maca lah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nanti ana Ali Muhammadin, ana sahbihi keluargane Kanjeng Nabi lan sahabat-sahabate Kanjeng Nabi, syukur lengkapi ajma'in sak kabehane. Lengkap nek ngaten niku. Mula mbleh we lengkap le maca. Adabe wong Islam itu apike kaya ngene. Ora wong-wong kafir kae wis mateni kewan ora lewat dibleh. Ora lewat dibleh nek Cina niku mateni sapi yo dibodhem ndase. Iki tahu kok kanca-kancana sing ngirim videone lho. Jadi sapi meneng wae bodhem ndase dies. Wis le mateni kur dibodhem, ora kenal maca-maca, ora tau ngaturke matur nuwun karo Gusti Allah nek kabeh iki sing ngekeki ya Allah. Kewan-kewan apik dienengke karo Allah binangka ngrejekeni para menungsa ben menungsa iki ya gisine cukup. Ngono ya ora matur nuwun jero Gusti Allah iki. Ha ning ya kocap wong ora kenal Allah wis piye meneh. Kocap meng kafir ya ngono-ngono kuwi iki. Iku sarene menyatu daging ya. Bodhem niku lho. Niku anu ketoke bar dibodhem terus dibleh niku nggih. Nggih dadi nggo men ora kuming, men ora polah ketoke niku. Nggih kok niku dibodhem dies ngoten mak kleger sambruk nika terus ditututi dibleh dadi isih iso metu darahe lho. Ya upamane metu darahe kae karena cara matenine iki wis ora sarengi. Cara matenine iki wis ora sesuai karo sing dicontohke Kanjeng Nabi tetep haram. Karena salah satu anjuran secara logika mateni kewan itu diusahakan utawa kewan-kewan sing model ingon ngeten iku diusahakan metu darai. Salah satu anjuran pokok iki kudu metu darai. Dadi nek le mateni terus ngono kae ya ngawur kok ya. Lah nek mancingan iwak banyu. Iwak banyu toh? Nek mancing niku ora iwak banyu. Ada dua hewan. Walaupun hewan itu batang, tetap halal. Batang ini mati dengan sendirinya, nwe. Kewan kuwi halal. Rasa dibelah buat mati dewe. Niku tetap halal. Loro cacahe nomor siji iwak banyu, nomor loro walang. Ya, dinek kewan loro kuwi rasa bleh kuwi halal. Apa meneh dipancing saya halal kok ya. Kula iki ngerti jenengan le takon wing arep mojokke aku ya. Aneh-aneh. Dumeh kene gaweane mancing. Mancing perkara. Kami ngarep jedulke mancing perkara.
Iwak banyu ya, rasa dipancing, rasa beleh. Pokoknya keli mati ya, jiko halal. Iwak banyu nih, wah ono iwak gurame kemambang keli kae. Es jiko halal. Iwak paus minggir kae mati halal. Leng dora tegel, dora tego nek menungso karena dengan melihat blegoril dibuanget ya terus ming dora tego are goleke bego ming dipendem padahal iwak banyu iki halal. Hiu mati Mbah Sanono hiu cilik-cilik sak lengen-lengen ngene iki gene ya do dituku. Nah, nek hiu dibuanget malah do dipendem padahal daging rak ya oke nek gede to jane. Dagingnya kok enak gede. Hehe, enak nih gini jenengan. Yus, pokoknya aku nek boleh maca sholawat, maca bismillah, maca sholawat. Kal azani kaya dene azan. Azan kaya rak ya mesti jejerane komat. Lafat Allahu Akbar, mburine asyhadu alla ilaha illallah. Terburi ini asyhadu anna muhammadar rasulullah ono kae ana asyhadu ala ana asyhadu anna wa amma istiqbalul kiblati lho sakniki ngrembug madhep kiblat kenapa nyembelih korban cilike umume nyembelih kewan kudu madhep kiblat itu kenapa fali anaha krana mongko krana sak temene utawi madhep kiblat iku asraful jihati paling mulya-mulyane pira-pira arah nek ngene dhewe kenapa madhep kiblat utawa madhep ngulon karena kiblat Ka'bah tujuan kiblat niku rak Ka'bah nek ngene dhewe karena Ka'bah ini arah sing paling mulia. Wong salat ing atase salat ngamal sing paling disenengi Allah, ngamal sing paling utama saja kudu madhep kiblat itu syarat. Syarat salat kuwi kudu madhep kiblat karena kiblat arah sing paling utama. Makanya nyembelih kuwi kon madhep kiblat. Ngeguang kok madhep kiblat cilike makruh gedene haram. Ngeguang ngerti ra ngeguang? Weh lah nek sing ra paham ngeguang iki darani nguang sajen kok. Darani nguang sajen. Wong nyatane nek wong iwuh jaman semono nyebar sajen ning pertelon-pertelon perapatan-perapatan kae lafate ngeguang kok. Nguangi. Ngeguang utawa ngguangi. Nek iki ngeguang harian. Kuwi madhep kiblat utawa ngungkuri kiblat hukum cilike makruh gedene haram. Mosok ngeden karo madhep kiblat. Le tegel-tegele ngono lho. Madhep anu wae nek ngeguang ki madhep ngidul dadi arah iki anu lho nyairo kidul arah iki nek madhep kidul ki nyairo kidul lah kaline ngulon ngetane ayo iso marep ngalor malahan kaline ngulon ngetan marep ngalor ning ngeguang marep ngalor iki madhep nggone Mbah Marijan. Wong nek misalkan geguang neng kali iki arah mili kali neng ndi to neng ndi. Iku jane ora pengaruh oleh awake dhewe madhep. Nggih, kaline mili ngidul kita madhep ngalor apa madhep ngidul ya iso. Malah ape lho nek madhep ngidul weruh lho. Lah malah weruh kok. Wong sapa ngerti sing kali Mas? Wong sing ising widodari akhirnya sing keli Mas ora ngerti mengkur Mas
sak karepmu e. Kula pokoke meneng wae arep nyebut jenenge wong wetan ngono. Mas sapa-sapa kena. Nek sing untuk umum ya Mas Dudo, iki Mas. Mas Dudo. Apik ngene apik. Mat keling idul madhep ngidul karo ngot ke ngisor kaya wayang wangun kae. Wit ijo. Es. Kae cetha ijo sak awan ngenteki dong ten. Iya wis pokoke asal nganggo tata krama sarngi, tata krama sing jedule itu saka syariat. Tata krama sing jedule saka syariat. Kadang satu amalan itu ana tata krama ning jedule gejawen. Sing menurut gejawen apik tapi menurut syariat ora apik. Lah iki engko rak ya bagaimanapun ngeboti syariate wong sing nekake ganjaran syariate ora gejawene. Contoh saat kita makan ini kan disunati omong-omongan dengan materi omongan yang baik-baik. Iso ngomongke berbau nasihat, iso ngomongke berbau pepeling, iso ngomongke keharmonisan dan lain sebagainya. Jadi nalika makan itu disunati omong-omongan. Ini syariat. Ning nek anjuran Jawa utawa tata krama Jawa lemuni raila. Lemune ndak keselak po ndak kesereten. Padahal mangan keselak po kesereten iki tergantung wonge. Tergantung wonge, wong ora omong wae kesereten, wong sing dimplok ya sak gegem kok masalah. Ora umum kok sing dimplok waton sak gegem. Utawa nek ra ngono, mangan jleng ora dimamah langsung dulu. Mbok ora omong kae tetep kesereten. Tadi rasah mengkambing hitamkan omong. Oh, dewewe ndangak-ndangak ngono-ngono kok. Asal ae ra dimama. Ora ngerti ya jebul ngeblokke anu sing dilebokke iki brutu iki lho. Dipangan sikik ndak ketunangan anake apa bojone. Sang ngono kuwi. Kadang ora keserten lemune cekuken. Lah nek cekuken ki wong oleh lombok pedes wae nyegrak arep ora omong kae cekuken. Dadi aja mbantah sarengi. Nek sarengi nyunake tetep itu baik. Lah nek ngantek ora baik mesti ada kesalahan sing sak liyane anjuran. Anjurane kon omong-omongan. Anjurane ning kok njenengan terus keserten. Lek kesertan bukan penyebabnya omong-omongan. Wong nek omong-omongan disunatke. Lek kesertan mungkin le mamah kurang remuk. Bisa kurang lembut le mamah. Utawa dasare sing dilebokke opek. Le muluk gegeden. Gek kamangka ming mamah ping telu lek, mamah ping telu lek. Ming gelak ngeleh nek kuwi mingan. Tuh. Mensikapi mangan termasuk sunai, termasuk niku adab sing jedule saka saringi. Adab sing jedule saka syariat. Itu nganggo tangan. Walaupun nyeleksi sing dipangan nek nggone dhewe engko. Nyeleksi sing dipangan apa ning nek memungkinkan untuk makan pakai tangan, ini tata krama secara saringi pakai tangan. Tapi menurut wong umum, menurut wong Jawa, lemuni ra ila, ilake ya nganggo sendok, lemuni ngono. Jadi kadang kalau sok bertolak belakang. Kadang kalau. Mula seleksi sing dipangan, kudu nyeleksi nek ngene dhewe. Nek Kanjeng Nabi le nyontohke masalah sing didahar Kanjeng Nabi kurma. Hadi le jikuk nganggo driji telu iso wong kurma sing dijikuk. Iki contone, lah nek jenengan gandeng bubur ayo go sendok. Soto ya go sendok. Iki bubur soto nggo sendok ning
nek kira-kira sing bangsa garing, sing bangsa atos ngono ya tetep nganggo anu, nganggo tangan adape tata kramane termasuk nekake ganjaran sunat niku nganggo tangane. Kula bengi ngaji neng sindet transit. Ha, salah satu jamuane niku rak ana capcae. Capcae kuah. Terus ana udang goreng, ana grameh bakar. Lah aku yo jiko udang goreng ro grameh bakar. Hey, Pak kami tua ngomong, "Ani iki capcaene karena beliaunya jiko capcae." Dadi nawani aku, "Ani iki capcaene." Kulo arep nganggo tangan meng ganjarane. Oke, aku yo ngono alasane kok yo. Aku le omong yo ngono ya. Paling kene yo batin padune arep dobel programe bakar. Ana ning capcae ana udange yo, ning kan capcae kuah. Gah, aku ameng udange siji loro nang nggon capcae iki aku. Udangan mesti siji loro, kakeh sayure jenenge. Ya sawi, ya ijo-ijo ngono kae to nek capcai itu yang namanya capcai kan sayur. Ayo milih udang goreng karo nyempal grameh. Udang goreng karo tambahi nyempal grameh. Wah, wis wangun kae. Nek nyuwil titik, nek nyempal ra oke. Wah, lah yo ngono kuwi arang ketemu ya ngono kuwi. Arang ketemu. Apa meneh mantan wis mari mati kreni. Karo ndogodok separo, kreni ndogodok separo. Mantan-mantan iku wajek ngono, kreni ndogodok separo karo acar wis werna telu kuwi. Jane manten iki nek jamu kiai no grame yo kiso jane yo. Asline kiso. Ning yo moh repot iki lho, mereka iki moh repot. Wes iki wae. Malah ana sing kandha kiai sitok wae repot-repot ngono lho. Aduh. Muni kiai sitok ing repot-repot wae wis. Lapa yo kiyaine kon wolu aku yo. Grameh iki iso tur yo oleh ora dilekke. Udang goreng yo oleh. Kuwi ming anu kok ming ngomongke ora njaluk aku. Aku ki ora njaluk. Ming ngomongke ngono kuwi iki kena karo. Kurang sepat. Ya nek grameh kok malik sepat ya pelajaran. Ya bentuke padha ning kae. Grameh kecentet e. Terus meng sepat. Jelas aku isen wadir aku. Terus pokoknya dusake madhep kiblat. Fahia mongko utawi madhep kiblat utawa kiblat iku aula luweh utama ayatawajjaha ing yen to madhep sapa wong ilaiha maring kiblat fil qurbati utawa fil qorobati ing dalem berbagai macam ibadah nyaket utawa nyenyerak. Ibadah-ibadah sing sipate pendekatan diri kita terhadap Allah ini memang rada ana penengkanan, malah kepara sebagian sunat. Ya kadang kudu sunat utama ning kadang sunat. Lamun kita laksanakan dengan etika madhep kiblat. Ya mbleh madhep kiblat iki mbleh iki termasuk mengke misalkan kaya jenengan iki ndedonga ndonga apapun kahanane ndonga niku ya utamane karo tata kramane madhep kiblat ndonga wae ta ndonga iki madhep kiblat
Tahu dikir, ya dikir mujadah ini yo sebaiknya mengarah ke kiblat itu banyak sekali dawuh-dawuh sing memang utamane niku diadepke kiblat. Turu niku rak jur ngalor terus adepane adep ngulon. Niku sunah malahan turu we. Turu lho ora liyane lho. Turu. Anak liyane yo angel piye le ngedepke aneh-aneh gitu lho. Mikire ora cetha. Ming turu jur ngalor miring ngulon. Turu niku sing apik jur ngalor miring ngulon niku dicermati saka sudut pandang medis ternyata nguatke otak kanan ngene, otak bagian kanan, otak gede ngono kuwi lho. Ana otak kecil, ana otak gede. Nguatke kekuatan ning otak gede karo melancarkan peredaran darah kepala. Jadi nek turu jure ngalor miringe ngulon. Ngono malah ana sing memahami nganggo pemahaman ramutu. Wah ora engko ndak mah mati. Hubungannya apa ya karo mati? Lah nek wong mati kae jurke ngalor depke ngulon. Lah ora ana hubungan wong iki turu kok. Wong jenengan iki ora turu ngono ya mati kok. Wong nek nggon mati iki piye-piye iso mati. Ya santai wae nek nggon mati iki. Karo meneh wong yo ruwe jenengan iki mesakake nek ra mati-mati. Maksudnya ruwe kuwi lah ming dinggonke nang nggon awak sing nyepeti mata. Kesuwen manggon nang nggon awak sing saya suwe saya ora mumpuni nuruti roh kok. Awak niku kan saya suwe ora mumpuni nek kon nuruti karepe roh. Wong awake wis iya-iya gerang-gering. Cekrak-cekrik. Iya tenan cekrak-cekrik. Reko-reko jajal, esok-esok mlaku-mlaku ngono ya. Ngerti-ngerti malah ming saya jajal ngepit-ngepit, ngerti-ngerti ya dadak malah pijet. Kayak repot to iki. Jajal mumpung oleh BLT tak jajan. Ruwe iki ngejak karena oleh BLT tak jajan. Jajan sate semalah mingkur memolo wis. Tensine munggah. Jajan sop iga karo sop buntut. Malah kolesterole munggah. Ngawak ngrepoti roh. Roh pengen awake ora mumpuni. Yen awak ngrepoti roh. Ruwe cetha, wah kaya ana randha ayu jajal. Misalkan lho iki. Ternyata ruwe pengen ngono ning awake kan wis gering-geringen. Gek bodine awak ya wis ra apik. Akhire randane gemang ya en piye. Pancen nek wong paham yakin ya Allah nek wong paham niku karo hal-hal sing sipate donya do ra seneng. Luwih seneng akhirat, luwih seneng mulya akhirat. Karena sanalika mekoleh derajat mulya akhirat itu antarane roh dan omae roh sinkron. Iki roh karo omae roh sinkron nek ning donya niku rak roh karo omae roh sing jenenge awak ra tek sinkron. Mang rasake ruwe karo awake jenengan iki kerep lera sinkron. Nganggo paham-paham riil aku iki ndek arep ngene ning ra mesti keturutan di pepinginan ini ra mesti kesampaian ngono kae lho. Itu roh karo awak ora sinkron nek ning donya. Ning kok nek ning akhirat roh karo awak itu sinkron sekali. Jadi judul terus. Artinya kepenak terus ora bakal rekoso. Makane santai wae donya iki wong donya iki pisan ya ming dilo mbok dipaksa suwe ya ora iso. Ping pindune roh karo awak ra tau sinkron, arep digawe penak ora penak, pengen iki ra mesti keturutan, ndek arep iki ra mesti kesampaian kan ya teniku. Ati setel kendul dunia itu sing penting engko akhirate kecekel ngono kuwi. Heh, niki sik aku arep senam iki. Mumpung ra udan. Stadion.
Moga-moga dadi ridani Allah, dadi berkahi Allah, dadi paringi sehat waras. Prioritase saged istiqomah ling ngaji ling ibadah. Kesampian apa sing dadi panjangkanipun. Ila akhirihi wallahu a'lam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.